Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ketemu karo dulur Gedung Jati maneh. Sehat ya Pak, Bu? Pun ngantuk napa dereng? Saksikan pagelaran Ludruk Budi Wijaya. Kembang itu ri kembang kecobong no pinggir kali. Ono arek wedok ayu tak tutno teko mburi bareng tak ambung dadak kliru banci. Menengok tah lambimu iku. Masih banci ya kenek kanggo nambahi vitamin. Esok wis kena gembayar sepeda wisan. Enak dadi dagelan iki. Munggah kursi tibong geblak rondo Gedung Jati pokoke ronge mblak. Guyon-guyon ah. Bancai bumi
deso cek diparingi slamet karo sing kuwasa. Sedekah deso pak, monggo sedekah deso, cuma tatanan agama dulur ojo dilalekno. Cek gak diarani musyrik mung gue agama, nek pinuju sampeyan bancaan tunggu nang Gusti Allah. Sebab Gusti Allah dulur sing maha kuwasa, sing gawe bumi langit kelawan menungso. Mula dulur-dulur Kedung Jati, ayo bareng-bareng ndedonga. Muga-muga sedekah desa iki dibarokai Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kedung Jati dilawan, Jati sedekah desa sangat meriah sekali. Panitiane kompak, rakyate kompak, sarujuk sedekah desa mbancai desane. Kata-kata sedekah desa dari tembung sodakok. Waduh ibu, engkau tak terang no, engkau tak teko gunung, engkau tak terang no, teko gunung. Sedekah desa, soko tembung sodakok. Wong Kedung Jati berarti benginiki nyodakoi desane, nyedekai bumine. Kena apa kok disodakoi? Ini ada yang pro dan kontra. Jenengi wong akeh, ono singarani jari sedekah desa iku musrik, sirik. Salah. Kita pelajari Quran dulu. Sodakoh adalah perintah dari Allah. Dalam surat Al-Baqarah ayat 267 Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, he wong-wong Kedung Jati, anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardi. Rungokno, cek gak salah paham. He wong Kedung Jati, sedekahno rezeki sing tak paringi sing apik-apik, ning ojo lali ya sedekahno apa-apa sing tak tokno teko bumi. Mulane dijenengno sedekah bumi. Kaya ngene iki wis bener. Bener. Inilah tanda-tanda sedekah bumi. Nuk panggung dikeki waluh, dikeki terong, dikeki telo, dikeki nanas, kacang dan lain sebagainya. Inilah wong Kedung Jati, hebat sekali, sangat tanggap karo karepe Gusti Allah. Ana sing ngarani wong Kedung Jati bengi iki syukuran. Betul. Wong Kedung Jati mensyukuri nikmat Allah. Wa ma bikum min nikmatin faminallah. Semua nikmat rezeki yang kamu rasakan datangnya semua datangnya dari Allah. Kudune piye wong Kedung Jati, wa amma bi nikmati rabbika faqatis. Harus selalu menyebut-nyebut nikmat dari Allah. Jangan kubur. Dalam kalimat Allah berfirman, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum ina adabil sadid. Nek wong Kedung Jati gelem bersyukur, mongko bakal ditambahi rezekine lan nikmate saka Gusti Allah. Tapi sapa wong kadek kubur gak gelem bersyukur kepada nikmat Allah, maka tunggu ajab Allah sangat pedih sekali. Na'udzubillahi min dzalik. Allahumma sholli ala Muhammadin. Iki
dagelan tak pengajian nih kira. Padahal sing nanggap lodruk iki wong Kedung Jati. Sing nontok wong sak menikai yakin bukan wong Kedung Jati tok. Aku roh sing nontok iki mesti ana cewek Kedung Jati. Ana cewek babatan. Sandale ketara kok. Ana cewek waren. Ngaku ya ngono gak ngaku ya ngono. Padahal sing nanggap wong Kedung Jati, sing seneng wong sakmene kae tengerane teko sandali. Aku roh mudun teko masjid, aku mau melok jamaah. Ana arek uwayu mlaku-mlaku. Tak delok ketoke arek babatan. Arek babatan, wareke wayu bokonge ronge mblak. Muni ngene, ayo nontok Ludruk Budi Wijaya. Sapa ngerti oleh cowok sing gede brengose sak kentol sisih. Areke wayu tak delok sandale karfil. Seje karo cewek wareng gak podo sandale. Cewek wareng sandale Ardiles. Gak podo karo cewek Kedung Jati. Gak sandalan. Gak sandalan tapi sepatuan. Berarti wong Kedung Jati bengi iki wis sedekah hiburan. Pirang-pirang puluh juta dibayar-bayar dhewe sing seneng wong sak menike. Mbuh iki duwe subsidi, mbuh iki duwe urunan. Kalau toh memang iki duwe urunan, wong Kedung Jati sudah berkorban materi, sudah berkorban tenaga kanggo sedekah desa. Maka berkorban karena Allah ikhlas. Kata Allah, inna adakiyah minal a'malil munjiyah tun naji sohibaha min sari dunya wal akhirah. Nek wong Kedung Jati pengorbanane ikhlas krono Allah nyeneng no wong akeh. Mongko pengorbanane wong Kedung Jati bakal dijoli Gusti Allah merupakan keselamatan dunia sampai akhirat. Allahumma alhamdulillah. As-sadaqatul tadfa'ul balak. Sedekah bisa menghilangkan bala. Muga-muga mari sedekah desa wong Kedung Jati tambah rezekine sing melimpah ruah. Muga-muga rezekine barokah. Kabeh tak dongakno muga-muga nang iso tindak Mekah Madinah. Alhamdulillah. Cek ditambahi rezeki karo Gusti Allah. Ojo lali Pak Bu, ayo bersama Cak Kentut, bersama Budi Wijaya, banyak-banyak syukur kepada Allah. Budi Wijaya tidak sama dengan yang lain, bro. Pungkasane pikiranmu bingung
mbok sing sare lan sing sabar, mure sembarangmu jembar, ure poco-poco grusa-grusu, munda-munda keton burimu, alal kafi sholatullah, ala safi salamullah, bimuyi dini koli senang, minal balwa iya Budi Wijaya bro, bukan yang lain. Eling-eling menungso podo ilingo podo siro ngumbar nafsu angkoro ojo dume siro saiki kumoso entenono hukumane Gusti Allah. Hati-hati menungso, ayo hati-hati, eling-eling ojo sampe lali, wong-wong cilik iki dungane mandi, sapa sing korupsi pasti hancur ketiban korupsi. Alon-alon waton bisa kelakon, gremat-gremat sing penting sampean selamat, ati mantep imanmu kudu sing jejeg, hasil maksud temu lamun lulus ujianmu. Dulur-dulur ayo padha syukur marang Gusti Pangeran Kang Maha Luhur, nikmat Allah mring kita ra kena diukur. Ayo padha syukur rezekimu ben tambah subur, amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Suwe ora tau jamu, jamu godhong ngemblinjo, wis suwe ora tau ketemu, ketemu pisan wis suwe bojo. Suwe ora jamu, jamu godhong meniran, suwe ra tau ketemu, ketemu pisan dadi pikiran. Suwe ora jamu, jamu godhong ngetelo, wis suwe ra tau ketemu, ketemu pisan dadi rondo. Jamu, oke bro. Jamu godhong ngemlinjo, wis suwi ra tau ketemu, ketemu pisan wis suwi bojo. Lapeng. Lah gak ora iki apa wong awake sak kebo ngono. Sapa kebo? Lah kon rapi kebo. Wong
njogete kok sampe tiba, Mas? Jangkrik temen nek tut awakmu iki. Lapo? Masih aku ya pengen pamer jogetan. Lah ya wong wis tak tampani. Iya. Ya wis tak kudang. Kok sampe tiba berarti kurang kuat kuda-kudamu. Ora kok perkara kurang kuat kuda-kudaku. Kok iso? Lah mbok inggati tanganmu mbok jukuk ngene aku ya ngeblak, Dik. Ora kon sing kurang waspada. Gantian kok coba aku sing joget, iya. Kon sing nyanyi, ya enggak mungkin tiba sih. Aku sing awakmu sing geblak, aku sing nyanyi. Kon sing nyanyi, iya. Aku sing joget. Oke. Sik katokku merot. Lagune diling-iling. Piye, Mang? Jamu-jamu. Ya apa, Mang? Su. Ala wes tuwek kok mbok warai ya, Mang. Gondang lali. Ala gendeng lawas, gendeng kuno iki. Piye, Mang? Lah, jere wis apal. Suwe ora jamu. Iya, oke. Oke. Suwe. Susur. Sumur. Suwe orang anu. Sasir ku tong cangkem-cangkem ku dhewe. Rewel iki tak tok. Jamu-jamu. Jamu-jamu. Lha iya. Loh, ana aku lho teko lho glundung-glundung. Anakmu pantes iku. Eh? Anakmu pantes. Ya wis ndoproko ning kono ya Le ya. Meneng enak digolekno pangan bapakmu nak. Ngerti awakmu sebabe apa kok wis gak gelem playon. Lah apa kok ndoprok? Duwe entek wis gak iso jajan. Su iki nek temaku beda mbek temamu. Nek aku suwe ora jamu. Kuno dik kuno. Jamu gedhong mlinjo. Asik, Bro. Wis suwe ra tau ketemu. Okay. Ketemu pisan wis duwe bojo iki pare aku. Kuno. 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 Sing bener ya apa? Si model koyo ngene iki. Ya apa? Piye, Mang? Suwe. Iso. Suwe orang anu sapa sing ngongkon lele tuwek-tuwek dolanan gamelan kok niku ditabu cek penak oh iya ya iki gate tabuan pun nek wis wayah joget tabuan saiki gate tabuan mamerno suarane langsung iya suwe orang anu nganu ora suwe suwe ora nganu nganu pisan gak iso suwe cangkeme bejat iku apa nyanyi kok rusuhan tok ae alah sing penting diulat-ulat cocok kak ya mulane kok joget pisane tiba kok coba aku sing joget gak ngerti tiba temen ta ayo oke oke kon sing nyanyi suwe ora jamu jamu godhong telo suwe ora ketemu katamu pisan yo suwe ora jamu iso jamu godhong telo suwe ora ketemu tamu wis tak inggati lho kok jek ngeteger ngene gak iso tiba ngaku ati-ati yo iya ya nek kon gak ati-ati yo tiba berarti gak tiba ngene sik gak tiba ngene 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 sik gak tiba iki ya sik tak kencengane kolorku mari mangan rong piring wala wong piring apa iki sing lungguh ning kursi mbok iki sing disawang kene nek ngene kan gak tiba oke so ayo nggih ora jamu jamu godhong telo wis suwe ra tau ketemu ketemu pisan dadi gelem
hati-hati. Ayo, mbok. Lah kok ping pindho setu. Kok niku goblokmu nemen. Wis dadi pelawak pirang-pirang puluh tahun. Masa sing joget kok sampai tiba. Nah, aku. Lah. Suwe ora jamu. Ya, ya. Jamu godong kates. Hey. Suwe ora ketemu. Ya. Ketemu pisan. Temenan langgungku temennya jember aku. Ya ampun. Apa? Ketoknya cilik. Lambilmu. Kok nemeni lu? Aku percaya uangnya janji awak elemu. Lu sewu mesti cilik. Kaya aku terus terang cilik. Tapi suwi-suwi ya gede. Lapa aja gede. Dalam situasi bareng nek wonge cilik. Masyaallah. Kuwi mang puli apa lambemu aja ngomong rusuh. Kuwi mang anu apa gepuk. Cangkem. Lambemu lambe bejat kon niku. Ah, sing dibayari ya bejate iki jadi. Situasi sangat meriah sekali. Hajate sedekah desa. Alah meriah. Wong Gedung Jati panitiane itu apa? Munggah panggung. Ya cuma ya karena situasi Bapak Kades tidak bisa datang. Kalau paling gak kenal, aku perangkat kabeh. Masa? Loh, karo panitia karo Pak Lurah. Alah Pak Kades, Pak Sekdes, Bedes. Kok iso Bedes iku lho? Oh, sik. Engko Pak Kades, Sekdes, kepala desa. Yo. Sekdes sekretaris desa. Bedes enek. Bendahara desa. Ya masih ngono ya gak bedes ngono. Oh iya ya duduk ya. Kenal kabeh. Sapa? Pak lurahe? Sapa? Ah, Pak Sagita. Lurahe? Lah, Pak Sagita, Bro. Kon kok kenal? Kok tak terima kenal wis kentel-kentel. Sagita. Sing lurahe Pak Sagita. Jeneng kok Sagita ya? Ya mbo tak kono wonge dhewe. Iku paring bapak ibuke nek jenengno mesti nganggo makna. Iya, Sagita. Sagita. Pak Carike? Sopo? Pak Sekdes? Sopo? Pak Harjo Iwan. Harjo Iwan. Koro engge. Lho. Plek ke mbak awakmu. Polane? Sopo? Pak Hasbullah. Kok apal engge? Lah aja kok sing kuwi sing korah-korah aku kenal. Sing kura-kura nuk pawon. Alah, ya ro. Sapa? Yuti Sarti. Ya Allah sampai tekan gunung geng. Kandhane aja kok trimo sing korah-korah. Sing ngadang ki laku ro. Sapa? Yunamu senang. Gak ngono iki lho pernah apa ambek kowe? Alah kuwi ngono dulur ambek aku. Heeh. Tapi sayange dulur seje bapak liya mbok tunggal presiden. Jenenge ya wong liya. Sak donya gak enek wong liya. Manut dawuh Bapak Ustaz Pak Yai, nek wong sak donya kuwi sedulur. Lantaran teko Bapak Adam Ibu Hawa. Oh. Alah gak nutut, Dik. Aja kok trimo iku takono ngeng-ngeng. Gunung Kelut piro bobote? Tak jawab. Gunung Kelut? Geng, sejene wong akeh. Iya. Piro bobote Gunung Kelut? Lho, sapa tau nimbang? Lambemu lambe rusak. Kira gunung ditakokne. Kok sakira timbangane? Deloken suasana Gedung Jati. Iya. Hajate sedekah desa. Sedekah desa. Ya sedekah bumi. Meriah sekali. Walah sik sak dirunge to. Tak selani sik. Campur sari munggah. Gok nam anam nete nete. Anam nyawer. Nyawer. Anam disaingi ambek Gok Tur Kastur. Ya munggah. Oh, nggawa kresek kandhum duwe. Wih. Panggene pira tut isine bakno 5000 ngen. Kon kok ngawur e kon. Aja mbok delok 5000 ne to, tapi deloken rasa persaudaraane.
terus aku mbayangne. Lho wong sing penyanyi ayu-ayuwe 5000-an. Iya. Dane nyawer aku mbek awakmu paling ya wis 1500. Lambemu kok niku lho. Nang praenmu ya elek, praenmu koyo nyambek ngene rek. Ah, wong kok niku aja ngono. Aja arep-arep disawer. Upama disawer, ya ditampani, dene gak disawer, ya dinteni. Iki aku sing gak seneng. Lho, awakmu pelawak terlalu materialistik. Apa maumu? Materialistis mikir perkara dhuwit. Lho, aku gak seneng tut. Lah iya pelawak jagane saweran gak pantes, Dik. Gak pantes. Sepurane, Geng. Aku paling gak geduga dagelan jagane saweran. Sepurane, Geng. Ora pantes. Gak pantes maneh. Nek Pak Iwan gak nyawer, iku tambah. Lambemu gak pantes e iki. Lambemu rusak. Mergo teko jenenge Iwan, teko jenenge Harjo Iwan. Harjo Iwan. Harapane bengi iki ngantek sak teruse. Aduh teko bilai. Amin. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangan. Stop, stop, stop. Aja tepuk tangan dhisik. Ngenteni Pak Iwan. Har. Jo lali imane ayo ditegone nyuwun karo gustine. Ya Allah pinter. Iling-ilingen Pak Iwan. Wan. Wani gak wani ndang munggah nyawer. Alah. Ngene iki biasane lho langsung dompet diodot tuh. Tapi mbok saiki biasa mbok gak iki. Lambe munggah. Kon berarti arep-arep saweran. Sing mbok takokne aku sakjane ya pengen takon to. Bengi iki kok ketoke meriah tenan. Lho, wong Kedung Jati kok panitiane bertanggung jawab. Kabeh nyawer penontone ketoke guyu prukur uripe kok tenang. Masyarakate tentrem. Iya. Kedung Jati. Jangan dilawan. Iku resepe ya opo? Lho, ngene lho. Wong Kedung Jati, walaupun saya bukan orang Kedung Jati, iya. Saya belajar sedikit tadi di masjid. Iya. Wong Kedung Jati iki sangat kompak sekali. Agamane tekun. Tekun. Nyambut gawe ini sregep. Sregep. Manut tuture wong tuwa. Tuture wong tuwa. Elinga tuture wong tuwa. Ya apa tut? Sapa sing temen bakal tinemu. Iya. Sapa sing telaten bakal panen. Panen. Sapa sing tekun bakal ketekan. Ketekan. Iya. Onok paribasan. Lo tenang to tut. Lah iki. Halo. Kula napa niki, Mbak? Sayang, Mbak Ayu kudunge abang. Lho, lha apa sih? Lho. Iya nek dicelok kon. Nek gak beres. Alah to niku lho. Wong ora diceluk kok moro. Kok aku di ngene-ngene jare. Mbok daget kucing bae. Coba sekarang pakai rayuan yang enak, pakai rayuan yang romantis, ben duwee dikekno. Sayang. Piye terus? Loh. Banyak gadis yang cantik. Tapi satu pun tidak ada yang secantik kamu. Disawer tapi njaluk joget tambek nyanyi. Ngono. Alah iso awakmu. Bisa kamu? Ya blas to. Lho, ngawur e. Cek nang disawer. Oh ngono ta? Heeh. Ya nyanyine nyanyi apa? Heh? Nyanyine nyanyi apa? Lho karepmu apa? Heh? Nyanyi kamu. Sayang tuh. Wah iki garaya. Mbok negorene mbok ate disayang-sayang bareng. Satu bait saja. Sayang, Mbak Ayu kudunge abang. Muga-muga sampean oleh rezeki duwe sak kranjang. Ojo lali anak yatim ayo disumbang. Krono Allah sak warga umurmu panjang. Lho lah kok kowe sing lah kok awakmu bisa wer. Lho ya durung mari aku kok awak mau. Oh ngono. Iya to. Nanti Mbak kamu sangat cantik sekali. Ada bahasa mengatakan ya apa tut? Indahnya bulan tak seindah wajahmu. Hitamnya arang tidak sehitam rambutmu.
kecutnya jeruk tak sekecut kelekmu. Kayu guyon guyon pimuning apa pipimu sing kuning iya rung mungir maksude irungmu sing bangir la iya letmu reng hey! Aja ngono. Oke, makasih. Gusu, gusu, wis gak kuat to. Let mureng apa, Mbak Git? Let mureng kulitmu sing ireng. Rumangsaku tah iku kon iku. Mbutmu. Hei! Aja tekan gunung, nggih. Mbutmu wa rambutmu sing dawa. Apa neh? Ya ayo diterus nih menghibur Mbak. Apa takon apa? Takon apa? Sudah, waktunya sudah malam. Oke. Kita durasinya sudah cukup. Cukup. Awak dhewe ayo memberi contoh kepada masyarakat. Nek kate nyambut gawe kudu maca bismillah. Nek teko nyambut gawe kudu maca alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke. Satu lagu dinyanyikan orang dua. Duet. Yang pertama bismillah. Setelah itu alhamdulillah. Oke. Siap, Bro. Hindung-hindung kepala indung, bajunya putih pakai kerudung. Di sini mendung, di sana mendung, mata melirik, kaki kesandung. Sabuk mana? Wong kon iku tak ulangi malah ngene. Iki tari saman sing enak bareng-bareng kalau tuh. Tak pakai contoh kon cek iso. Oke, iso. Iso? Iso. Sekali lagi, yo. Saya buat parian, sip. Nanti ganti kamu. Oke. Salatullah salamullah, hey. Ala toha rasulillah. Salatullah salamullah, ala yasin habibillah. Kamu sekarang. Hindung-hindung kepala lindung, hujan diutik di sini mendung. Jangan salahkan ibu mengandung, salahkan bapak yang punya burung. Wes minggat ah, jebri aku. Mari disawer kok nyanyi. Ibu mengandung mergoka kena burung. Apa burung? Burung mlebu jero sarung. Lambemu sarung. Sarung adalah sangkar burung. Ayo nyanyi yang baik-baik saja. Oke. Budal kerja maca bismillah. Nek wis teko kerja alhamdulillah. Budal lunga maca bismillah. Nek wis teko lunga alhamdulillah. Ya Allah tiba yo kok ngarep bismillah mburi alhamdulillah. Tiba yo pinter. Siap, Bro. Nang rumahsaku gak iso kon. Aku wis kadung ngombe solar yo ngene iki. Rumahsaku tak gak iso. Iso tapi aja mbok plintir. Sapa? Merangsang goblok. Kene diplintir iman kuat Imron gak betah, Dek. Budal sekolah maca bismillah. Nek teko sekolah alhamdulillah. Budal takziah maca bismillah. Ono tonggo mati alhamdulillah. Ya rek, sik leket kok iso mbok getak. Lah apa ono tonggo mati kok alhamdulillah. Jare ning ngarepe bismillah mburi alhamdulillah. Iya tapi nek nek ono kata-kata ono tonggo mati. Kalimate ucapane innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Oh, siap Bro, siap siap. Siap. Oke. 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 Budal sekolah maca bismillah. Nek teko sekolah alhamdulillah. Abudal takziah maca bismillah. Ono tonggo mati innalillahi wa inna kedawan. Kedawan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kedawan tut. Ya wes nek kedawan, ambil saja yang depan innalillah. Oh. Innalillah. Eling. Siap. Ngundang. Wah, eling. Innalillah. Ngundang lali. Pak, temen yakin. Oke. Innalillah. Ya.
Neca langgeng inalil. Lo kate modar aku. Gorong, geng. Gorong ta? Nek ana kata-kata atau apa iku? Kalimat cak langgeng. Nek cak langgeng anake Pak Lurah. Areke ganteng seneng sapa sawah. Duwe pacar jenenge Soima. Rupane ayu sikile sak gajah. Enak mlakune ngene. Agar lebih hangat, lebih serem, Pak. Cek terus, no. Oke. Oke. Ayo, disco Jawa, ngerap. 1, 2, 3, 4, hey! Wapeti lho iki tumen penyanyi dikelongkop koyo rambutan Aceh lho. Iki sirah tak kemaron iki pule isin aku. Aja dianggep sirah iki. Apa? Iki anggepen melon gagal panen. Deloke, Kang. Ya Allah, lho kerawak dipangan uler. Mbok anggep semangka bosok ngono. Lanjut. 1 2 4 tetek gunung kamping gempar susu mentek-mentek bokong gede mendang wis pari amungunu tok ae kon iki parian kok rusuhan tok ae seneng aku e wis tak ganti parian iki oke konce gak iso siap disko desa ngrep 1 2 3 4 Untung jerit-jerit mergo manuke kecepet lawan. Wes mlebu. Mlebu apa mung durung tak antem iki kon. Kembangane aku mantau. Jember aku. Parian kok. Sing gendeng teko maneh. Halo, halo Bandung. Ibu kota peri. Jangkrik nyanyimu terus no enak kan gak godak ngomong gak godak ya nyanyi kok dipedot-pedot aja gambar uang tak jogeti enak-enak kok mandek lo koping kok dublek di jogeti penak-penak terus no halo halo Bandung ibu kota peri. Anake wong edan nyanyi dijogeti penak-penak kok. Lah apa? Kon iki iso nyanyi ta enggak? Lagumu terus e iki melu sudah iki melu goblok. Goblok. Sudah iku apa sih? Wis. Sudah iku. Wis. Lah ya wis goblok. Ah wis kok ngontrol nang kakekmu. Asem iku. Ler ini ale uyu ana cocote iki. Anggit aku iki kobokan. Hadirin sekalian, malam ini Anda akan kami gebrak dengan sebuah lagu dari Sungai Gangga. Lagu apa? Dengan judul Dunia Bulebul. Pite bubulen, pite bubulen. Pite bubulen? Napa? Dunia bulbul. Oh, kabul kabul. Dunia semakin panas. Takkan sengi. Kabul. Oh, lah kabul kabul. Aja nyocot ya lah. Oh, nek wong nyanyi kok mesti diganggu.
dunia. Bulbul nehi bulbul. Oh, nyocot aku dong. Oh, gaya, gaya nadu. Bisa nututi arek-arek ngene iki. Apa nek lagi aku kesuwen. Kesuwen yo. Ya termasuk Mbak emang dilayani lagu iki mang sak ya. Iya. Ngono rek aku gak katut kesawer. Iku nek wong lanang setumin wong wedok kuwi plus nemplek rut. Lah nek ana min ana plus gak iso muni rut aja dadi setrum. Aja cedek-cedek masih kancane iki ya menungso jangkrik. Apa? 1900 dak papat wat e. Elep. Cak. Apa, Dik? Tak goleki sampean nang ndiae se, Cak. Lho, nggo kene ket mang, Dik. Lho kene ket mau. Campur laran-laran ngene iki. Dudu iku ngono to, Mblok.
iki laran, kuntet iki sampah iki. Tukang syuting, mohon diambil gambarnya kuntet. Ini adalah mentok lanang, mentok wedok jagaan. Oh, suwe-suwe kaya nyambi anyang-anyangan. Ombone blisen. Dik. Aku kalau melihat dirimu seperti ini, Dik. Terus, Dik. Aku tak berdaya. Alah ya, yo. Kok gedhe sing jago. Wong kethok gendakane kok tak berdaya. Kuntet iki nek wis petuk arek wedok, sungsume entek. Ya ngene iku ngeblak ngono iku. Kon seneng aku nek kaya kena diabet sampe ngene-ngene su. Dik. Cak. Apa? Sama ini apa sih? Tak boleh iku lho, Cak. Aku iki nek perlu nih. Perlu apa? Kangen. Untuk nasi wingi gak sida iku lho. Iso wingi gak sida gara-gara kucing. Iya, nek kucing liwat kok kira wong iku. Iya, ya perkara gak kucing tok lak. Manuk bekutut syukur ketekuk. Kencut. Apa? Andekan arek loro iki sampai terjadi, ini ada dua insan yang mendapat berkah. Ya. Satu karena sabar dan syukur. Iya, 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 iya. Kuntet mendapat hadiah surga, syukur karena mendapat cewek cantik. Iya, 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 iya. Inga syukur karena inga yes termasuk bersyukur. Ya. Sabar. Terus oleh cowok koyo pedet. Aja ngreken kluwu. Ajarno, Cak Jarno. Iya. Memang ya wong irian yo ngono kuwi. Ya ngono iku. Tapi ya gak maedo. Memang inilah isinya dunia. Ya iya. Rezekine kuntet. Ngaten. Sing wedok kaya artis. Hmm. Oleh kuntet jelas kaya sapi teng. Kon tutupi. Kon sik kaya apa? Sapi teng. Ngene kaya sapi teng iku dudu sapi teng. Isine sapi teng. Lah aku tadi sini sapi reng, dalane sapi. Sapi teng. Eh? Sapi teng, sapi reng. Lah apa? Sapi reng. Weh, ngomong. Oke, lanjut. Apa, Dik? Cak. Soting ini, Cak. Ayo, nutup no sing wingi sing gak sido. Soting. Aku dewe ya wis ndut-ndut kare. Ngene lho, Cak ya. Saiki kan pomong bojoku luar kota. Heh? Pomong bojoku luar kota. Lanangamu budal, Dik. Iya. Sip. Ayo ditutupno. Heeh. Sing wingi batal saiki sito. Diterusno. Diterusno. Iya, ya wis gak betah. Cara filme iku kan bersambung. Iya. Nah, makane saiki tutuke. Lah terus nek saiki engko ditutukno. Awak dhewe ki rono ya apa carane? Eh, sampean terus sih ngarepe omahku kok lak pertelon, ya toh? Iya, iya. Nek warung kopi. Iya, ya mesti ae. Iku biasanya lek jam 10 iku arek nom-noman wis padha muleh, gak ono sing ngopi. Iya, muleh kabeh. Padha ngantuk, masih wong tuwa-tuwa iku wis ngantuk. Wifi ini tutup. Lah, sampean liwat gang mburi omahku. Jublang cilik iku. Iya. Terus tegak. Bareng guyu tuh cangkeme mangap untune kaya gaplek. Iso mbeluk protole bulu-bulu. Liwat gang mburi omah. Gang mburine omah? Iya. Heeh. Pokoke engko lek saman muni tak kei kode ya, saman muni dir, aku semaur dur, ya, yeah. Iku berarti bojoku gak doa mah. Ya. Tapi lek saman muni dir, aku gak semaur bojoku doa mah. Nek aku muni dir, sampean muni tur. Aku muni tur, berarti bojoku gak doa mah. Nek aku muni dir, aku menengai, berarti bojoku doa mah. Beres. Teman yo. Beres. Teman. Iyo. Cak. Tapi aku pesen yo. Pesen apa? Oh, gak usah diblongsong. Heh? Gak usah diblongsong. Wah, kon dong ah, diblongsong gak enak. Alah, meteng kok ya wis. Ngawure wingenane tak blongsong kari nggo jero goblok. Tapi nuwun sewu ya. Lha apa? Untet karo wingi lek lamun dadi duwe anak. Iya. Iki anake gak rujut kulite wong. Rujut apa? Kulo meling. Kok iso? Ha iki putih iki ireng. Dadi nek ireng putih, ireng putih. Wis sak karep-karepe wis. Teman ya, Cak. Mm-mm. Jajal, jajal. Yeah. Tir. Tur. Cak, sampean kok step sih? Lagek. Lagek disenengi pisan e masalah kena serangan jantung. Krungu tir tur. Rut rut rut. Pisan gas
gang 10 ya. Yeah. Lewat gamburi ya, Mak. Tante ini ya. Iya. Pir. Jam 10 apa yuk? Ya jam 10 bengi mau sampe. Alah, alah ya kesoren. Kon kok nyotot tak sih. Kepingin aku. Mas aja direken ya, sepuluh aku yang kepingin. Tas kreset ya, sing ini. Teman ya, Cak? Iya. Pir. Wis gak iso muni sepatu sandal selop. Sing wedok bakno matane ya pedet. Lah kok doyan karo nyambek ngene iki. Terus apa? Apa? Tet. Apa? Aja diterusno. Lah apa? Marai mola, marai perkara. Urusamu. Lho. Kon rose wong ya bojone kanca dhewe. Apa? Mbok aja disidakno. Oh, selingkuh iku tradisi, Bro. Selingkuh tradisi. Lha nek gak percaya takono wong kene. Eh, dosa. Heh? Dosa. Dosaku dhewe kon nasi nimbang. Kebak aku dosa bagak urusamu. Ngene lho nyok ya nyok. Nyok kakekmu aku ni. Sapa seneng karo bojone wong ibarate nglangkai pagerayu. Lek iku dosa, Dik. Lek wong pagerayu kok mau kon pagerelek maneh gelemmu. Goblok kali. Maksud e iku larangane agama ya larangane negara. Kon dikandani kanca gak kene, gak nggugu. Sak karepmu elek api mbok sangga-sangga dhewe. Langgeng. Kentut. Iki urusan pribadiku karo pribadine Inge. Ya ba bojone taji tak sile sak slegrengan. Ate lapo. Urusanku. Tak ibarat bonyole klambi celup balik. Kok ana celupe bareng? Lho, klambi ku kekum goblok. Kamu salah besar, salah besar. Eh, salah kenci. Iya. Ini kok bukan Dani. Maksudnya salah et. Puntet iki apa? Percuma diobong gak makan dicelup gak teles. Bentuk. Mikir. Iku urusanku. Oh, lah berarti ya wis nerak tenan. Wis sembuh karepmu. Lho iya. Nek tak pikir bener omonge Langgeng ya bener omonge Ken. Ya Allah, ya Allah tibane ngepek bojone wong ku dosa. Oh, ngene lho sadar. Ya ora to. Iki lho sadar. Tapi nek pisan nek gak apa-apa pene. Jobol. Diarani sadar nek. Kon iki rek. Alah, wis bengi iki lho. Kon aja ngurus aku. Kentut aja ngreken aku. Katik macem-macem kondo tapi tak bacok rae. Wis urusanmu terserah awakmu. Dulur. Monggo ngetur. Es repot. Dunia iki memang terbalik, temen. Lah wong nginge kok seneng karo kuntet kematange iki cadok ta ya apa gumun aku. Mbok dumuh mbok ya apa? Meneh maneh ya karo aku. Loh, sapa neh iki? Sing gendeng to mbah tambah. Mundur alon alon. Aku. Aja mundur tok kek ana aku, Dik. Aku mundur alon-alon, mang bengi dorong kelon. Aduh, jiji. Penggawa durungane arek cilik penontone akeh arek cilik lho. Kok sedurung kelon iki lho. Oh. Aku mundur timi-timi, ya. Merga aku gorong ngemi. Wong penggawamu ku nyanyi amin. Nek lagumu belarah ngene, ya ndisa le dhuwit kon. Gak oleh. Gak oleh. Cem. Taret. Ya iku. Cororen cororong. Taret. Den den tuk bleng. Taret. Cororen cororong. Taret. Omahe ramah. De de tuk bleng. Taret. Santai. Tong. Taret. Cororen cororong. Taret. Dang-dang, bleng! Cak, eh apa? Kok ada uwe bareng? Ceguk, enggak diombe ini bahaya ini. Oh, ceguk. Ya ngombe sih. Ngombe sih. Wah, kita mau ombe ini bahaya loh, Ji. Ini manggolnya di gulu. Cik, gak ceguk. Enteng. Enteng kan? Enak kan? Cang! Taret! Ya, enteng kan? Cororet, cororong. Taret! Dang-dang, dung! Taret! Kok aja ceguk, Nay? Jombe ta sira do akeh ta. Cek gak cegukan. Akeh tanggoku mati cegukan yo ngene iki. Jombe nino. Stop. Taret enteng. Acara taralau. Acara.
janda. Duh, kada. Jombe sing akeh. Jong, carat. Sarorat, sararau. Carat, jauh, jauh, jauh lagi. Ngombe ta sing akeh ta lare. Kapo. Kok niku diambeni ku tiga cegukan. Cegukan yo nyanyiane yo ngono. Cita jirene jirene. Sik tok dikemangan opo we? Heh? Mangan opo? Priye? Mangan lombok. Eh, jembek aku. Si, aku nak perlu mbek awakmu. Apa? Nek umamen iki nek mumulih pirang dina pisan? Oh, 2 bulan sekali. 2 bulan pisan cakut mulih. Heeh. Gak nili bojomu? Ya ora, nek oleh dhuwit ya mulih. Berarti turumu sak nggon-nggon. Iya. Kadang nang masjid, nang ngarepe toko. Oh, ngarepe Cina kok. Selama kon amen gak mulih, wingi mbuh winginane tau ngipi apa kon? Iya. Aku pas mari amen tekok dalan Kelinci. Turun mbok terkiye Cina. Ngipi. Lah, perasaku enek sepur mlebu cangkemku. Ah. Ya dobel cangkemmu ngawur. Ngipi kok. Ngipi sing wajar ae. Ji, aku gak adu-adu ji ya. Aku ngemen awakmu kon kancaku. Bojomu saiki mlakune menggak-menggok. Oh, gendeng kok kon. Nek gak menggak-menggok kenceng ketabrak motor. Bojomu sak joke mbok tinggal mlakune iki lho miring. Heh, mlakune miring kok yuyu ta. Heh, bojoke menungso kok miring. Heh, mbok kok kon iku wis dikake peribasan gak nyandak. Terus terange ji yo, bojomu sak bendino SMS-an karo Kuntet. Wis bojoku SMS-an karo Kuntet. Yo. Entene nyambut gawe wong loro hubungan ya gak masalah. Bojomu semayan ambek Kuntet. Semayan, semayan dalam arti bojomu iku selingkuh. Ngerti selingkuh apa gak? Apa? Selingkuh itu selingan bagi keluarga yang angkuh. Antarane kamu mbek bojomu wis gak iso rukun, digendak wong bojomu. Dadi bojoku iki digendak Kuntet. Betul. Temen? Iya. Temen? Iya. Apa lho? Lho. Gendeng ngono iku. Anten cangkemmu iki tuwek-tuwek tambah bosok. Berarti bojomu mbok dol lakon iku. Bojomu mbok dol ngremo kowe ya. Dadi ngremo awakmu. Kowe iki kancaku. Iya. Aja kene ngremo-ngremono aku. Wah, aku ngremo. Bagak. Lah iku urusanku. Bojomu digawa Kuntet. Digawa Kuntet iya. Ya dadal. Lho, lah kate ya apa? Saiki tak kandhani, Ji. Terus terang ae. Tas iki mu semayan disekseni wong akeh. Kuntet sak jam kas iki nang omahmu dikongkon liwat lawang buri. Kuntet gawe kode tir, bojomu nang jero jawab tur, berarti kon gak nang omah, Kuntet mlebu bojomu ditur. Temen takone wong akeh. Awakmu gak obong-obong. Hak. Tidak menjadi kompor, hak. Tidak menjadi LPG. Lah apa LPG? Setok. Mbok LPG ngono. Menesu dadi LPG. Nyese. Aja sampe awakmu kecipratan getih. Sumberono. Glani, aku gak percaya kok kandhani. Tak takok aku dulur-dulur. Takok. Dulur-dulur. Ya mbok. Bojok kula niki kajenge dicur kare Kuntet napa? Nggih. Nggih. Ya baba lho. Mangat. Wong-wong kok kon niku lho wong lanang ta telek kon niku lho. Awakmu ki termasuk dikeki ro karo dulur-dulur kok tambah yo babal lho. Tak nangmu. Nggih monggo. Sumbari. Eh, Kuntet. Eh. Hei, Kuntet. Hei, Kuntet. Senajan kon lanang, senajan kon lanang, anake pegurun. Anake pegurun. Awong sekti Mandraguna. Awakmu sekti monggo, monggo, monggo. Mandraguna. Mandraguna.
sak piro kandel kulitmu? Ije kandel kulite semongko. Piye? Disumbar sing teman. Sak piro banter pelayumu? Ije banter pelayune sepur. Ya Allah rek rek. Hei kundet. Kon kok tega mental? Sing temen ah. Hei kundet. Hei kundet. Hei kundet. Sing tenang ta lah. Hei kundet. Hei kundet. Sak piro gedene anumu? Oh, aja gede anuku. Malah mbok ulangi berarah. Hei kundet, kepethuk tak padani. Senajan lo kon kate ngetur bojoku, ho. Bojone gak nerima no. Atuh, atuh, atuh. Iso banter-banter ta lah. Alon-alon ae. Ragangan tuwek ki sing alon, Ji. Nek niate wani, tutup. Jelas nih, cetek kancili kape rambutmu jauh, ketanda tadi tak sebet tu, atur tanpa dati, datang, cet titilat, wes kaliku bento, tak setengah bento, si temen lagi, kusumu dah lain manen, budalmu kilo kapan, temen lagi, wes lagi ni, kat, bodoh kat ikut tur, petok tak pateni, bakul ketok tanteni, monggo ningali bodoh kat ikut tur, bento bento, jajal kau ni kira tuman, wang bodoh ni apa tidur kau, wang penonton kau dijak delok bodoh ni tidur ilo, gendeng beta ji, monggo tuturan, cek gak terjadi segala sesuatu. Iya. Wong taji yo kancaku kancamu, kuntet yo kancaku kancamu. Iya. Aja sampai kedadian nopo-opo. Terus? Ayo ditutno supaya ayo aman. Ayo. Jam setengah sepuluh, warung arepe gak nang tutup-tutup. Arek nom-noman iku gak ngantuk ta ya apa sing motone iku? Masih apa ya? Kropiok. Lho, ala, Cak. Sampe nak gurung ngombe teh.
teh ya? Heh? Gereng ngombe teh? Iya, gereng. Tak gak noteh ya, Cak? Heeh. Heh, kenek. Kok nek ngudik ngene ya, dulu digleple. Nek ngudik ngene. Tur. Ah, terus sing wedang kopi iku bagane dayo. Tur. Dadi tur. Loh, tapi gak ada gula, Cak. Heh? Tukok ana gula sik ya. Tak tukok gula, Cak. Heh, gak usah. Sini. Sampeyan biasa lah ngombe wedang gula. Sini, halo sini. Jembek kau. Iki yo ngono lho iki. Gurung. Cak. Ayo singkat. Sampeyan gak luwe? Heh? Gak luwe? Gak. Heh? Saya udah kenyang. Tak golekno mangan cak biasa sampeyan krek leler bengi kan mesti luwe. Iya, biyen. Aku kan gerung ngecepne sego cak, tak tukar sego pecel. Heh, nek biyen luwe. Saiki gak. Loh, luwe yo. Ora luwe to luwe yo. Luwe kate kok pek ta luwiane. Luwe yo cak, tak tukarno sego. Sampeyan njaluk sego apa sih? Sego bebek, tak sego pitik, tak sego pecel, tak sego rawon, tak sego. Aku njaluk sego mentok. Sego mentok. Oh, beneran tak tukarno saya cak yo. Eh, aja tak aku tukarno dedek. Aduh. Sik cak. Wong wedok temenan kok. Wong wedok temen. Wes banyak iki, iki jas. Wayahe. Cak, aku lagi eling cak sama niku mang lo. Aduh, eling apa to? Lek golek Pak Polo. Eh, Pak Polo, wes cepet kok gagangan mang. Mang kethok mang pedhe. Sampeyan iki sebaban apa sih, Cak? Eh, kesebaban banci. Wong kok. Nih, iki mang lo. Cak, sampean golek Pak Polo. Jukon ngenteni jogo ngono lho. Lah kok iso wong nek kaya aku setengah gak duwe iki gak kena jogo-jogoan gak kenek. Ora oleh tambah oleh, riskin, tambah le wektu. Lah iya kon ngenteni Pak Polo lho katene metu, sampean kon ngenteni jogo ayo. Eh aku gak sampe mulih kok ngenteni Pak Polo. Ayo tak terus kon ngenteni jogo nang pos iku lho. Wis, kene. Kene tak takoni. Eh, biasane ya. Apa, Cak? Biasane nek aku teko awakmu iki nduk kamar, ngengakno cendela. Krikit. Lho tetekno awakmu iki saiki siap enek bayang enek sewa. Cak, sampean ngerti sih pirang-pirang dine kan gak tau udan kan ongkep, aku pengin turun jopo. Coba ya, Cak. Turun jero. Jo. Wena awakmu turun jopo, sak wayah-wayah ada tamu lho. Itu tamunya siapa? Pak Haji. Waduh, ngisin-ngisini. Lho ya kan sampean ngomong secak. Ngomong piye? Bojoku angkep, gak betah turun jero, njaluk turun jopo ngono. Eh, iku nek pedomane wong sing ngerti. Lah sing gak ngerti, wah Haji gak iso mimpin wong wedok iki sih. Ayo turu omah. Ya wis iki ndo omah kok turu omah. Turu kamar tengah. Ongkep. Eh, nek ongkep mendek tak tukokno kipas puting beliem. Ya katut sik omah-omah aja. Ya apa-apa lho. Loh. Kak dhewe autan tak tukokno autan, Cak. Sik. Lah kowe kan akeh, Cak. Ambe jangan. Ayo, jangan tak ketok sikilmu kon. Iki jam piro, Cak? Hah? Jam piro? Jam setengah pukul. Cak, sampe gak anu tak gak butuh pijet ta? Tak pijet no, Cak. Ayo ngono, palang lanang teko, kudu dipijeti. Pijeti. Heeh. Oh, tak pijeti, Cak. Ngono. Kene. Kapan? Lah. Ate dipijeti rek, nek mijeti ngene. Mundur, alam. Bojoku pinter. Nek wolanang loro dikemuli terus dipijeti mari ngono turu titik perga aku engke mi. Iko lho bantale. Heh? Iko ana lho. Endi bantale? Ko. Masalahe kok kiri. Segala bantal sing nyekli.
Kecalan gak kena mapan, bapak aku gelem tak mencerti. Anak mapan turu. Lah iya omong ucong keteleng. Jam biru jam. Jam biru. Jam setengah pukul. Eh cak, tak tukono obat dia cak. Obat apa? Obat CTM. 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 Aku tidak tahu. Sama kan gatel cak. Sama kan jemput nyakit gatel, tak tukono CTM. CTM wae. CTM wae. Ya sama ini kalau cek nangis waktu turu, ngono lo cak. Yang aku janji juga ini. Ini tak bejati. Ambil cakung ini cak. Alah, bejo Jawa. Sayang setitik gak patek Jawa. Aku, hei! Kau gendet netan neka aku. Loh, sama ini gue isuk gue lek duit kan ya olah vokal. Jadi kan cek longgar ini lo cak. Iya longgar. Guruku menjek odoti. Anak mapan. Isik-isik turu, datang dia ini nih, maju, timi. Loh, kamu mikir? Kamu mikir? Turu, kamar. Mau, cak. Aki tak, akal amu, cak. Kok, lu mau akal arah ini? Loh, kok anak akal arah ini, pilih? Diantuk ini kok lanang bojone arek iki nah sampean iku cak sing gak gelem manut be bojomu gak gelem manut aku iki gak ana uang iki pancene pantes lek kanji dipencuk ya ngono kuwi terus e piye terus e tadi kok mbone ancuk
jelas salop. Tir. Yo yo tak kei, tak kei. Tir. Kok gak wasin tolop, Pak? Kok gak masuk angin? Tir! Yo, tak kei. Tir! Ini kesewen. Itu. Tinggal lep. Tir. Perbuatan apa? Kok kedadian koyok ngene iki? Sini iki lho. Ayo. Wis tak elingno sokon. Ci, sepurane aku ambek bojomu gak ono masalah apa-apa ya gak ono ikatan batin apa-apa. Gak ono ikatan batin apa? Gak iso. Iki jenenge kendang tabu sisih. Sing wedok maju. Nek gak percaya takono bojomu dhewe. Sampeyan duwe bojo kok seneng karo kuntet? Masalahe piye? Ngene Cak ya, tak jelasno ya. Masalah iki aku iku pengin nyadarno bojoku. Maksude bojoku wis kadung nyambut gawe, iki gak mikirno wong wedok. Lho, isone mek ngirimi dhuwit, dhuwit, dhuwit terus. Sopo gak iso lek trimo ngekeki dhuwit, kebahagiaan laire. Ke batin iki juga butuh dibahagiakno. Klono-ono bojomu iku. Anane aku lakoni ngene iki butuhku iki nyadarno bojoku. Aku gak ana hubungan apa-apa mbek cak cak kuntet. Krungu tangga kupingmu. Dadi kak cingkrange awakmu iki njaluk tak keloni. Ya iya Ci. Gampang, gampang. Wong bojomu saka dingoni to. Wis saking ngene Dik, pancen aku iki wis percaya karo awakmu. Nek awakmu nggih pikiran kaya ngono iku nyadar aku jane percaya. Iya. Aku saiki nek karo wong wedok niku kan kudu tek moro. Contoh sing elek aja digawe, contoh sing api ae digawe. Bengi iki awak dhewe iki ditekakno karo dulur Kedung Jati. Hajate sedekah desa. Mang ya wis tak dongakno werna-werna, ya wis tak dongakno kabeh. Saiki awak dhewe ya njaluk pangestu, njaluk pendonga karo dulur-dulur. Ngene Ji ta Ji? Sik Ji rungokno sik Ji. Wis genti awak dhewe njaluk pendonga karo dulur-dulur. Iya. Sok tanggal 20 ketuane awak dhewe Budi Wijaya. Iya. Tanggal 20 iki arep ngulon nang tanah suci. Njaluk pangestu karo dulur-dulur. Iya. Muga-muga ketuane Budi Wijaya. Iya. Nek tindak nang Mekah Madinah dilindungi Allah, amin. Diparingi seger waras slamet. Amin. Slamet sak budale, slamet sak mulie. Amin. Liya dina ben ketemu karo dulur Kedung Jati maneh. Iya jelas. Hajate sedekah desa. Muga-muga seger waras slamet. Ilang tikuse, ilang penyakite. Amin. Durane metu, oleh rezeki sing melimpah ruah, liya dina cek iso nanggap Budi Wijaya maneh. Iya. Lakone bengi iki apik. Apa? Lakon bengi iki jaman londo biyen. Jaman biyen. Judule Prahara Gladak Tuban. Prahara
Geladak Tuban bersama Lodrup Budi Wijaya.